Aku dhewe kan nganu to. Ndasku rada klemen-klemen ngono. Heeh. Tak periksane yang dokter iki. Terus jere doktere loro apa? Sing lara ya aku. Piye to? Lah iya. Lah sing lara kan aku dudu dokter to. Lah lah. Lah aku kan periksa nyang dokter. Iya. Ya kuwi. Terus jere doktere loro apa? Sing lara aku dudu dokter. Ngono lho. Piye to? Kan ning dokter to. Heeh. Periksa. Iya. Lah jere dokter lara apa? Sing lara aku, kudu doktere lho maksud kuwi. Kan aku periksa to. Wong tuwek umpah ngomong. Ora ngono lho. Sik to. Iki Sing kalung Iya iya, heeh. Kan sampean ning dokter. Heeh. Orang dokter periksa to. Iya. Lah terus kuwi mung lho jere doktere iki loro apa? Sing lara aku dudu doktere. Ngono lho, wis paham? Kulo maksudnya ngono lho. Angel ngomong karo wong Wong tuwek macam rodok mlese lho. Sik to. Jere dokter iki mung loro apa? Dingi aku nang omah ya ceritane ngene lho, aku nang omah. Aku moro nyang dokter. Moro to, rono to. Teko kono langsung diperiksa ambek dokter iki. Heeh, lah jere dokter lara apa? Sing lara ki aku dudu doktere lho, maksudku kuwi ngono lho. Siapa Pak? Lah iya. Jere dokter iki loro apa? Sing lara aku dudu doktere. Angel kuwi. Angel.